Baya mamala tan kinaya apa kebentu papatang tan kena ginira wetan Semburato Mbak Lisning kok. Lah Mbak Lisning lah nggih. Alah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya. Bersama ayo nong sisan bertiga. Nong pare dudu janganan kok sedakep ae. Iya Mbak Winong. Oh iya bertiga. Kami ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Ya, kayak apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan mesti kan mas-mas mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Pak. Sebelumnya Ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun Unesa. Oke. Kita harus nyanyi bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya enggak nyanyi. Setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Brilian. Hebat. Nyalakan flashnya. Angel golek sinden iki angel. Brilian. Mau kan Mas-mas Mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalang Nyalakan bersama. Nyalakan flash. Ya. Angkatannya sok piro Mas kemulan. Ayo Bir sing banter. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusuma ning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ami bumi ayu Kusuma Wijaya.
sampean kompak mau meneng. Lah ya kok gak semangat. Lah ya kurang. Ini kurang banter iki Cak. Kurang banter. Agak ke depan. Ya, sisi kok mau maju lho ki aku. Banter ora Mas Mbak, engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean kok. Dapir. Atasan bir, leweken kene bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya lagi ya. Mana suaranya? 1 2 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antareksa amin wae ayu sagrina. Bisa toh Bir? Bisa Pak. Oh sindratasi karo Mas Joko diajari iki barang kok. Oh gitu Pak. Materi nggih ujian semester ayo. Kusumo Wijaya bersama Madangkara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yo.
Monggo Mbak Tuti damel isu-isuan. Nggih. Mbak Tuti saking Ngawi, Cak Yudo saking Ngawi. Lek Cak Mondo ki ngendi? Saking Ngawi, tapi asline keturunan Pakistan. Pakistan. Nggih, Pakistan ku bapak iblis mbok setan niki lare iki. Mulane raine kaya grandong. Pak Yoyo. Dulu anu lho, Cak Mandol niki ahli syuting lho. Kula sering di syuting niki lho. Nggih. Ahli syuting terus ya Cak ya, foto serba bisa. Syuting rumiyin, dereng dagel niku pertama syuting, nate ndamel film pendek bareng kok niku. Kreatif. Saking pendeke kependekan gene sing delok Pak niku. Ya kok film pendek. Saiki alatmu kan mbok dol apa iki? Ya didol. Wis gak payu nyuting. Ora payu nyuting. Kuwi tenan to kuwi. Saestu kula sering syuting kados niku kados anu niku Mas sing kene nderek kameramen niku. Dadi niki lho, niki niku gede sirahe cilik. Nggih. Headphone niku gede ngoten, sirahe cilik. Terus wonge mboten ketok ana nyutung sing lucu asline niku Pak Yoyo. Saestu. Raine kados alien niku lho. Dadi ndasku iso-iso ya sakmene. Ayo. Yo diaturake Mbak Tuti iki kapilot. Siap. Enggak, yo diaturake Cak kapilot dening Mbak Tri Hastuti. Yo.
Matur nuwun Mbak Tuti. Elok. Mbak Lintang. Nggih. Pangkuripun. Aku sik sing jengleng ya. Oh iya. Ya gentenan ya. Iya. Enggak. Saben bengi Jenglenganku piye? Puin apa, Dik? Aku wae. Pokoke aku anggar bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune ndok bebek. Jelas ta. Sak tarangane. Ayo. Nah, ngene iki Om Yudo kan penak. Jajali jenengan pripun? Ya, jajal ya, ganti kene. Iya. Durung. Peni kene lho. Goblok. Durung. Lah memang pindho. Susu wae iki. Ben nembang sik lagi jengleng. Yen memajang among karo Halah lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngene lho. Contone Pak Yudo, contone. Wong kaya cukup kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho, Watos ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung mak jeleng. Oh, mak jeleng. ya, jeleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku mumpul medun mak jeleng. Oh iya, Ya, betul, bisa. paham. Oke. Dan dulu dante. Ya. Jeng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah ta? piye to Lah mau piye? jaluk Maksudnya piye? dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, bareng. tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh Ya, bareng. aku bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Wis tak Oh, gentenan. nanti gentenan. Piye to njaluk Bareng kok gentenan, ya, uwak Sing sing ndang yo gak paham Mas Budil lho. Anu timbul lho. kok iso Mas Mbul tim Gentenan. Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Loh, gentenan ta wisan? Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho dinut kok ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Ah, ayo Nduk. Kembang wai wetan gunung
gintung-gintung. Enak, pengen perawe. Ayo mondol, ndang gentung-gentung yo. Ji, ayo, siap. Ji, rolu. Isa apa ora tapi kaya aku ngene iki lho. Ya tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Nggon iki lho mau. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, bokong ning guri. Jokne. Tang. Yo. Ketok iki lho, ndel ketok kene lho. Kene lho ketok. Ya jajal. Mbak Winong yo. Urung Ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke. Lah iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki. Terus. Yo. Nah, terus. Pon. Ambulan. Pun Mas, larine pun pecah. Pun. Sampun Pak, larine pun pecah. Pun aman. Nah, Piye Mas? tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Takil. Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Iso kaya rantek-entek. Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca kok entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho, makane Pak Rektor langsung WA aku, pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cethik geni. Receh kok piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho, Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Baptius Natalis Unesa. Oh, Des Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendut lintang, lagi kalah. Ayo. Nggih. Ini khusus buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula
kuliah teng mriki pareng nggih, Pak? Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa. Diparingi apa? Paling beasiswa. Beasiswa. Sak mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Kayak biota. Luar biasa. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah datang Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampeyan parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian ya. ya. Iya. Nano neno. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Jonggusah pitik. Cak Hasan Kula nyuwun duwe. Gila-gila lambene. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae Mas. Diawe ke lho Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengok. Aku pengen melu. Aja. Ben kae ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan-awan. Tuyul malah taluntul ning Sah pitik. Terus Cak Hasan kula nyuwun duwe. makasih. Bu Rektor. Wes merembet nang ndi? Kuwi ae wis. Wis ndang rene. Bapak maring masa Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kala. Nah, iya to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Wis ndang rene. Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketok akeh kene kok. Ora lo rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Ngen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakne njaluki dhuwit nang ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine setruk akhire. Sesuk setruk. Nggih. Pundi niku? Lho. Ngen kula Solo mriko. Solo. Solo. Niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ni bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Lho. Ayo ki, entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Nuwun, Pak Nggih, Rektor, matur sembah nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Sik kok. Panas hutan panas saling aling cepi Nadian wadon sarta Suara suling Kumandang nyetan kali ulun. Masuk sampai Pino mane panyobane Adik jaman berjuang Jorake
luar biasa. Rukun Islam. Ya Allah Gusti, tak kuwi pepeling ya nyuk. Wong kok jarine nuansa percintaan, bermesraan kok rukun Islam ki lho. Kuwi ya ngelingne nggon percintaan Mas ya wong lagi jatuh cinta ya eling neng ibadah kok iso. Ya aja to sing bercintaan kok iso goblok. Lah apa enae? Gundul semua. Yang lain ngono to lho, mosok percintaan. Slindrone ya. Nggih. Memanesmu kala. Marai kan. Ora. Moho wiku. Nggih. Dwijawara Ambrengeng. Nyapa marai barang. Memanismu kang ujiwat. Alah. Kok iso tekan jula-juli iki lho. Memanismu hangu jiwa. Arep marai mesti. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Moho wiku. Dwijawara Ambrengeng. Ya. Memanismu kang jiwat. Suarane apik wae. Sae. Raine sing elek. Pengen apik ya dicet. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Mustikaning jagat ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning ning bumi ya mung siji katresnanku kanggo sliramu yayi. piye to? Terokno sik. Terokne kowe. Terok. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu sineksenan jagat saisine apa to? Ngomong dhewe ngono lho. Wong kowe iki tak warai lho no. Kedawan kuwi Cak. Kedawan kowe. Ya Mas no, ya ampun. Nang to iso apa ndak to jane? Mas Darmono ndol jana. Darmono. Piye to? Winong. Kok Winong. aku kleru terus okat mang. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludra sedumuk bau senyari bumi. Apa tadi? Wetak pisane kok. Sedumuk bathuk. Rantas malang-malang putung sedumuk bathuk Senyari bumi ngono. Kaya nek bathuke ya. Ampluk nekat lagi. Ngawur. Ngono ngaku Maha Dwija kae. Ngono jare ambreng-ambreng. Agawe runciting Gale. arek marai. Ora. Kaya pinter-pinter Ki dhewe. Dwija ngendi to, Cak? Kok ngene ya modele Kuwi ya Dwija? mondo montok kuwi kan lho. Lara apa? Lara apa kowe? Kencing manis. Aja ditakoni sik. Lah lara lho Mas, wong kudune kan rara kok lara. Rara ki wong wedok utawa wanita celukane rara kok lara. Lah nek pas lagi lara, Oh iya. rara apa kang nedya? Wong kok ayune kaya ngene. Wah, iki sing diarani wanita 4 sehat 5 sempurna bergizi. Langsung lep Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning marak ati, sapa wonge ra pengen nyipok. Pak aku ngomong. Apa to? Mbok cipake ta? Loh, tak cipok muni. Muni piye? Puk. Mbak mau, Mbak boleh. Jangan. Mbak boleh, aku tuh masih underage. Aja ngono. Gimana? Ditlateni le nyawangi sak jam 2 jam ngono. Ya, gimana? Genah mutah. Wong Saya tuh tua. masih underage, nggak boleh kayak Ya gitu. itu masih underage. Ora apa-apa wong Lah ora kan lara. apa underground ayo. Dia underrock kok. Ora lara.
Ya. Umpama munduta Rukmi. Alah. Rukmi iki lho. Rukmi. Wis diganti. Ganti untumu iya. Untumu pucet. Umpama munduta Rukmi. Tak tenan. Tartamtu tak ruti nonano Lah melok nonano lho. Takepane lho nyok. Ngibarat ngono lho. ngibarat wong numpak susu. Alah. Prau. Ya ampun. Praune momot susu. Kok iso susu lho, dhek latah marai Mas. Angger nyawang apa no disebut. Wah, bahaya lho iki. Saya tuh masih Android sih. Latah Ya iki Allah. latah. Nggak paham saya gitu. Marai nyapong niku digawa ngalor ngidul ora tinggal ngomah ae. Bareng ngono yo ketok. Apa lho? Ora apa-apa nek aku tak WA ae. Oh iya. Pon duwe WA ora. Gadahe WC. Hilani. Kayak ngomenyek. Zaman saiki ora duwe WA. Telegram. WA-mu. Alah. Latah tenan iki latah. Latah. Lumampah tanpa Cangkemmu yo pasne ngono. Dipasne. Jarine Dwijok ngono lho laras ndak iso ngepasne lho. Goblok ya goblok tapi aja nemen-nemen lho. Kuwi lho dilepasne. Ndi iki? Sak pira? Lumampah. Alah kaya jek. Piye to jane? Lumampah tanpa welah. Enak tenan ae. Ing madyaning jala nindi. Cek to. Nindi sapa? Nindi iki sapa? Nidi ya nindi. Kelingan mantanku jenenge Nindi. Alah, cah rupan ki nyambik kok. Nindi. Jalo Nidi tegese iki segara. Masa Nindi lanang. Sindi. Temah gonjing ngagenjong ning pagulingan. Imeng wis mbok aturke bawane Slendro. Saiki terus pengen apa mang jare pengen duet. Apa? Pomo bawane Slendro. Terus malik pelok barang oleh ora? ora apa-apa. Ora apa-apa angger larase pas lek kembang ra masalah. Pelok barang apa? Apa? Manis no. Oh, gendeng seragenan. Manis. Boleh. Boleh. Sing piye ta lagu manis? Manis dek kowe kencing. Alah. Pancen manis. Kowe sing kencing manis jare mau Mas kok iso malih aku iki lho jan giyah ngene iki. Ora apa-apa wong eneke yo nggo iki yo. Pelok barang ya. Pelok barang. Monggo manis diaturake. Cak Mondol melawan Winong Nawangse. Oke. Yuk. Oke.